Amma ba'du, para bapak, para sederek ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Qurratul Ain bi Muhimmatiddin atau matan pinggirnya kitab Fathil Mu'in. Fathil Mu'in niku mensyarahi atau menjelaskan Qurratul Ain niku. Nek Fathil Mu'in terkenal, nek nama Qurratul Ain kirang terkenal. Sing terkenal malah Qurratul Uyun. Nah, niku terkenal. Pun wa khamisuha, sekarang terkait yang kelima dari syarat-syaratnya sholat, yaitu istiqbalul kiblati, madhep kiblat. Awas jangan salah, kiblat itu bener Ka'bah, bener. Tapi kiblat itu ada 3. Jadi kiblate salat niku Ka'bah. Nek kiblate donga niku aras, langit. Mulane donga niku tangane diangkat. Nih. Tangane diangkat karena kiblatnya doa itu di langit. Kita sholat menghadap kiblat bukan berarti Allah di sana. Sama juga kita doa tangan menengadah ke langit bukan berarti Allah di sana juga. Karena Allah itu tidak butuh tempat, tidak butuh apapun. Tempat, ruang, waktu, itu semua makhluk asalnya tidak ada, yang mengadakan itu Allah. Sehingga Allah tidak butuh sesuatu pun. Segala sesuatu itu yang justru pasti butuh kepada Allah. Waktu butuh kali Allah, tempat butuh kali Allah, ruang butuh dengan Allah, zaman butuh dengan Allah. Tapi Allah tidak butuh semua itu. Supaya kita tidak salah faham. Kok dikira Gusti Allah tengok-tengok nduk Ka'bah mriko. Lak cilik Gusti Allah sak Ka'bah ngono. Atau Allah bertengger di aras. Berarti gede arase Gusti Allah tengok-tengok ndukure aras, gede arase. Padahal Allah Maha Besar. Jadi kemahabesaran Allah itu jangan diartikan panjangnya sangat panjang, lebarnya sangat lebar, tingginya sangat tinggi. Ini ku benda. Panjang lebar tinggi ini ku benda. Allah bukan benda. Allah bukan energi. Allah bukan segala sesuatu yang disangka oleh manusia. Sebab Allah ini ku punya sifat mukhalafatun lil hawadis, laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak ada yang menyerupai Allah. Termasuk segala persangkaan kita terhadap Allah dalam hal wujud ini. Maksudnya ngene Gusti Allah iku bunder, Gusti Allah iku lonjong, Gusti Allah iku kotak, wis. Iku jenenge mujassim. Wis gak usah dibayangno bila kaifin walan khisarin walan farad. Kanjeng Nabi ketemu Gusti Allah niku wis gak ketemu sing ya apa. Gak iso diomongno, gak iso dibayangno. Ya. Sehingga Allah tidak terbatasi oleh angan-angan olehnya. Lu berarti nggak ada lah, dikira ngono iku dikira ndak ada. Nggak iso dibayangno, nggak iso digambarno iku dikira berarti ndak ada. Lu ndak ada bagaimana wong langit bumi ini ada kok. Ndak mungkin ndak ada. Yang mengadakan zat yang maha ada, yaitu Allah. Bon, 1. Kiblat itu ada 3.
kiblat bagi orang yang ada di dalam Masjidil Haram, maka sholatnya harus menghadap ke Ka'bah. Karena Ka'bah terlihat, Ka'bah ketok. Terserah menghadapnya itu apakah pada titik tengah Ka'bah atau sudut-sudutnya niku wis cukup. Nggih, cara Ka'bah niku kan 14 meter ngoten mawon. Bisa menghadap tengahnya, bisa menghadap sisi ujung kanan, ujung kiri, terserah. Pokok tetap ngadep Ka'bah niku sah sholatnya. Seandainya dia menghadap ke selain Ka'bah, malah ngadep Hijr Ismail, ya, sing melengkung setengah lingkaran niku ndak sah. Harus menghadap kotak niku, Ka'bah niku. Niku sebagai pemersatu arah ibadah. Karena Tuhan yang disembah satu. Mboten nyembah watu, mboten nyembah Ka'bah, itu arah pemersatu. Seperti doa menengadah ke langit itu arah pemersatu. Sebab Tuhan yang diminta itu satu. Tuhan yang disembah itu satu. Maka satu arah. Iku cuma arah saja, mboten Gusti Allah ten mriko. Dijenengno Baitullah, rumah Allah, berarti Gusti Allah nduk kono. Nek mule nduk kono, nek bengi turu nduk kono. Nah, niku kan menungso niku. Allah ndak seperti itu. Itu untuk memuliakan masjid, rumah Allah niku memuliakan. Hamba Allah niku memuliakan. Yang kedua, orang yang sholatnya di luar Masjidil Haram, Ka'bah mboten terlihat. Orang-orang yang ada di luar Masjidil Haram, di sekitar kota Mekah niku, ketoke menara masjid, atau kalau sekarang jam tower niku, jam hotel Zam-Zam niku. Itu sudah cukup. Kalau hotel berarti Ka'bah nduk kono. Masjidil Haram kalau ketok hotel Zam-Zam, hotel towernya, itu sudah cukup. Sholat menghadap tower-tower, menghadap menara-menara itu sudah cukup. Wong-wong sing keluar dari hotel kemudian terdengar qomat ten kota Mekah niku sering menggelar sadadanya di depan kamar hotel ngoten, di sekitar Masjidil Haram niku. Soalnya nek melaku wis gak nutut. Yang penting dia melihat di depannya ada jamaah yang sholat, ada jamaah yang sholat, ada yang jamaah sholat nyambung sampai Masjidil Haram, dan dia arahnya itu patokane menara-menara kol-kol, menara nduk kono, ngadepe mrono. Di depan-depan di jalan-jalan. Niku wis cukup. Dengan melihat, dengan menghadapkan dirinya kepada Masjidil Haram. Meskipun nek ditarik garis lurus aslinya gak menghadap Ka'bah. Tapi menghadap Masjidil Haram itu sudah disebut menghadap kiblat. Itu sudah menghadap kiblat. Paham ya? Yang ketiga, orang yang sholatnya jauh di luar kota Mekah. Ka'bah gak ketok, Masjidil Haram gak ketok, jam tower Zam-Zam nggih mboten ketok. Lalu kemana arah sholatnya itu? Ke arah Ka'bah, arah kiblat mana? Cara Indonesia ngadep pundi? Ngulon. Wong biyen muni ngulon niku wis cukup. Ngulon niku apa geser agak ke sana niku mboten masalah. Nggih, niku ndak masalah. Semua sholatnya itu sah. Biasanya kan oma niku uang cenderung sholat wis ngadep tembok, temboknya ngadep ngulon. Meskipun aslinya mungkin ono sing rodok geser ke kanan, ada yang agak geser ke kiri. Jenenge gang niku kan gak mesti lurus. Kecuali ngelom. Ngelom niku kampung sing dibangun dengan ilmu. Nah, muga-muga cokol terus ilmu ten mriku niku. Nggih. Ngelom niku masjid sing lurus ngadep Ka'bah, mboten sekedar arah Ka'bah. Ka'bah niku lurus, ngelom niku lurus, ngampel niku lurus. Nggih. Nah, wingi kula ten Kramat Jegu niku tiyang mriku gawe musala. Nggih. Kula wara ada dua metode yang tidak bisa dibantah. Satu, besok tanggal 28 Mei niki, setahun 2 kali. Niki sudah dekat. Wong-wong niku ngeduk pondasi. Tanggal 28 Mei
Jam nek Indonesia niki jam 16:18 waktu Indonesia bagian barat. Itu posisi matahari tepat di atas Ka'bah. Jadi benjing tanggal 28 niku dina apa? Minggu napa? 28 jam 4 sore lebih 18. Setengah 5 kurang. 16 lebih 18. Jenengan nek kepingin roh jenengan salate biasanya di rumah. Aku iki kudune lurus apa rodok menceng kanan apa rodok menceng ngiri? Lah tanggal 28 jam 4 sore lebih 18 menit. Segala bayangan yang tegak lurus kudu tegak lurus. Nek bayangane doyong ya miring. Tegak lurus itu menghadap kiblat, menghadap Ka'bah. Karena ketika itu Ka'bah berada tepat di matahari tepat berada di atas Ka'bah, ordinat Ka'bah. Jadi nek kepingin roh, oh ternyata iku yang pertama, ndak bisa dibantah. Iku disepakati ulama sak donya. Koordinat matahari tepat di atas Ka'bah itu menjadi rosdul kiblat, arah penentuan kiblat. Yang satunya lagi bulan Juli. Sing dekat nih 28 Mei jam 4 sore lebih 16 pun. Tapi karena jenengan menghendaki sekarang Ahad wingi niku. Saya gunakan metode yang kedua. Metodenya banyak. Isok nggawe matahari, isok nggawe niki. Tapi semuanya itu bisa mudah dibantah. Apalagi sing jenengan jaluki tolong iku cuma Rafiq. Kok mesti wong gampang bantah. Sopo sing nentokno arah kiblat? Rafiq. Wah, iku arek iku ngerti apa? Mesti gampang dipatahkan itu gampang. Yang kedua niki kok mesti gak iso dibantahno. Sing nolak gak wani. Saya tunjukkan bahwa ngampel niku lurus. Kula wis lebih dari 12 tahun yang lalu mbuktekno gawe nek rumiyin gawe Wikimapia. Sekarang ada yang lebih bagus lagi. Google Earth. Niku iso ditarik. Jenengan buka Ka'bah, Masjid Mekah, Masjidil Haram, pas ndukure Ka'bah niku jenengan titik tul. Nggih. Terus ditarik garis lurus. Niku kok metu garis e. Ditarik garis lurus sampai tutuk sepanjang lagi. Niku kula wis nyeksekno ket biyen. Ngelom niku Masjid Ngelom niku lurus. Langgar Sampang niki lurus. Langgar Yai Masjid niku lurus. Masjid Riyadhus Shalihin niku kurang tuwitik ngoten mawon. Ngampel niku lurus. Sing kula arani lurus niku genteng kulon sampai genteng wetan niku presisi dengan garis yang ditarik tadi itu. Nggih. Riyadhus Shalihin niku kurang titik. Baitur Rahim lurus. Nggih. Tapi niku walaupun rodok gak lurus niku semuanya sah. Niku sadurunge kula dudukno 3 niku supaya engko nek nemoni sing gak lurus terus metu mekitike. Niku keliru niku sakjane kurang ini lho niku mekitik jenenge. Sebab salatnya itu sah. Cuma karena kita ini penentuan awal ya sebisa mungkin sak lurus-luruse karo Ka'bah gawe ilmu. Nek sing penting ngadep arah wau gawe kira-kira wis sah. Agama niki ndak harus yakin pasti mboten, gawe ilmu dzon itu sudah cukup. Kono lho, Ka'bah iku merono lho, arahe rono. Niku wis cukup. Ndak harus tepat lurus karena orang ndak mungkin juga lurus. Walaupun ngapunten masjidnya wis lurus, tapi jenengan niku salat misalnya wong Ka'bah niku panjangnya itu lebarnya itu paling panjang niku 14 meter. Ada yang cuma sudutnya niku ndak sama, panjang dari satu sudut ke sudut. Yang lain niku ada yang 12, ke sana lagi ada yang 13, ke sana lagi 14, ndak ada yang sampai 15. Terus bagaimana dengan masjid yang lebarnya itu lebih dari 14 meter? Ya. Bahaudin niku misalnya, Masjid Ngelom niku lebarnya dari utara ke selatan lebih dari 14 meter.
Nggih, utawa Masjid Al Akbar. Niku lebih dari 100 meter malah. Lah Ka'bah cuma 14 meter. Terus bagaimana orang yang sholatnya di sudut kanan, sudut kiri niku? Sak lurus-luruse niku nggih oleh sampinge Ka'bah ngenten, wong Ka'bah cuma 14, berarti sing pasti lurus sing tengah karo imam sing sekitar 14 meter. Berarti sofe niku nek kepingin lurus ngadep Ka'bah nggih 14 meter terus ke belakang ngenten. Masjid ndak boleh lebih dari 14 meter. Karena lebih dari 14 meter nek ditarik garis lurus mesti oleh sampingnya Ka'bah. Kecuali masjidnya modelnya rodok cekung ngonten. Ya. Kan mboten enten masjid model cekung ngonten. Ya. Engko nek kecekungan utawa kemencengan 1 derajat saja, mboten usah sak derajat, 0, saja. Kita itu badannya melengos titik. Niku nek lah Indonesia niku sepanjang niki ditarik ke Ka'bah lurus niki mboten adek menggak-menggok. Niku sekitar 8.500 km. 8.500 km niku menggok 0,1 ngonten mawon iso menceng tutuk Barcelona. Nggih. Iso salat niku ngadep Real Madrid mriku. Gara-gara menceng sak derajat ngonten mawon. Tapi itu ndak masalah. Sholatnya tetap sah karena tadi kiblat itu ada 3. Untuk kita yang di luar Mekah niku cukup arahnya saja. Mulane wong biyen muni kulon niku wis cukup. Tapi nek kepingin lurus gawe ilmu, cara jenengan gawe masjid, gawe musola, niru ngelom, niru ngampel. Tapi jangan menggunakan kompas. Kalau duduk wingi wong-wong niki nek jenengan gawe kompas nggih. Misalnya jenengan ngadeg nduk ngene duduk di paimamane ngampel, duduk di paimamane masjid ngelom, terus kompas didekek, terus jenengan delok derajate kompas niku. Ndak bisa dipercaya apa maning kompas HP. Nggih, kompas apapun niku gak iso dipercaya. Karena dia goyang. Siji Pang, kula buktekno niku. HP niki sampean delok, niki kula kei penggaris ngenten, kayu ngenten wis. Niki HP-ne saya sandarkan lurus red. Gak goyang niki. Lihat derajat di HP kompas niki. Ditingali 272 derajat. Kula puter HP-ne. Sik ngapunten HP-ne kula geser. Kula dekek malih. Saniki berapa? Berubah 285 derajat. Kula puter maning, kula puter geser maning, kula dekek maning. Sik tunggu berubah 261. Oh, ganti-ganti. Terus metentang iki wingi tak delok ndongone ngampel iku derajate 272 patokane kompas. Padahal dipindah nang ngone Wonocolo siji malih derajate niku ganti. Nah, tapi nek gawe niku wau, nek biyen kula gawe Wikimapia niki sak mangke gawe Google Earth. Niku lurus. Kula buktekno sik, lihat niki ngampel lho, gentenge ngarep mulai kulon sampai wetan lurus. Ini saya melihat seperti ini sudah lebih dari 12 tahun yang lalu. Dan sampai sekarang tidak berubah. Berarti aplikasi ini bisa dipertanggungjawabkan. Gak berubah sampai 12 tahun. Terus ngelom, lo dudukno. Nah, sehingga besok nek ana wong takon kiblate langgar iki musala iki, kiblat ini sudah disamakan dengan kiblatnya ngampel dan ngelom. Wong insya Allah gak wani bantah. Nek nyalano iki berarti nyalano ngampel. Nyalano iki berarti nyalano ngelom, masjid ngelom. Gak wani insyaallah. Nek ngomong sing ngelurusno iki Rafiq mesti dibantah. Nah, niku wonten wong niku kudu gawe ilmu wonten. Nggih. Kudu gawe ilmu wonten, gawe ilmu sing sekirane wong jange bantah niku gak duwe celah. Soalnya pentingnya niki cuma untuk pemersatu saja. Allah ndak butuh arah. Fa ainama tuwallu fathamma wajhullah. Iki gawe pemersatu saja supaya jangan sampai di kemudian hari ada konflik gara-gara keliru iki sakjane masjid mrono akhire takmire pecah dadi loro. Sing siji wong biyen mosok mbok salah-salahno. Lho tapi iki lho kenyataan. Lah niku gara-gara ngoten niku. Nggih. Nah, seperti yang pernah diceritakan nih kok sing masjid Demak niku. Niku juga begitu. Pokok wong anyar-anyar niku kadang metu mekitik ngoten niku lho. Sik tas ngerti terus genit lah. Nggih. Nyalah-nyalahno ngoten. Pokok wong seneng nyalah-nyalahno iku sik genit. Nggih.
pun niku kiblat. Jadi sebisa mungkin diluruskan Ka'bah. Tapi umpomo gak lurus niku tetap sah, sing penting arahnya sudah arah kulon kiblat mriko. Cara Indonesia kan ngulon. Nek cara Mesir ngetan. Nggih. Mesir niku nek salat ngadep ngetan. Jadi kula pernah salat ngadep ngetan niku nggih. Pola nduk Mesir niku salate ngadep ngetan. Nah, nek nduk Mekah malah sak karepe iso muter ngenten. Nggih. Malah sak karepe malah. Pokok ngadep Ka'bah. Karena terlihat. Nggih. Nah, niku. Arah terdekat dari Masjidil Haram, dari Ka'bah. Niku arah terdekat niku kiblat. Masih ngetan ngene nek ditarik lah ya muter ngene kok lak jebus Ka'bah juga padha ae ngono jarine. Nggih mboten niku jenenge membelakangi karena jauh. Nggih, cara kula ngenten kali jenengan dep-depan. Terus kula ngadep ke sana. Lho padha ae aku madhep iku nek merono muter bumi kan iso ngadep juga merono. Ya tapi jenenge membelakangi karena dari arah terdekat itu tidak menghadap. Meskipun nek diputer ngetan ku ya jebus Ka'bah juga. Muter ngenten waduh tapi nek ngetan niku. Jadi arah terdekat mengarah ke titik Ka'bah niku namanya menghadap kiblat. Untuk yang di dalam Masjidil Haram harus menghadap karena terlihat. Untuk di luar Masjidil Haram cukup menghadap Masjidil Haram meskipun menoro-menoroi wis cukup. Karena Ka'bah tertutup. Untuk di luar Mekah cukup arah Mekah mana? Mekah sana. Wis cukup. Jadi nek nemu masjid rodok jenengan cek gawe sing kula dudukno niku gak pas, gak usah gaya, itu keliru. Terus jenengan salate menceng dhewe. Nggih. Liyane lurus sesuai soft jenengan menceng dhewe. Tambah gak bener. Nek salat do omah ngonten niku bener. Sesuai yang ilmu yang kita ketahui. Tapi nek wis nduk masjid iku melok arai masjid niku wis sah. Sing penting niku sah. Karena fungsi utamanya itu persatuan. Justru nek liyane ngadep soft, ngadep tembok sesuai soft, jenengan melencong la enten kadang nduk masjid niku enten sing nggawa sajadahe menceng. Dadi kok sirah ketemu sirah. Soalnya si jine melengos ngenten, si jine lurus, si jine menceng. Tuk ngenten. Lah niku ngono iku nek kepingin ya salat dhewe nduk omahe. Nek wis nduk masjid niku wis melok. Musala masjid iku ngadep endi garise niku wis niku. Gak usah menceng-menceng dhewe. Apalagi imam. Nggih. Imam. Enten sajadahe imam niku dienggokno ngenten. Nah niku kula wara niki kula nek melok salat sesuai sajadah sing dimencengno niki. Karena hari pertama kula lurusno. Besok-besok lagi dimencengno maneh. Iki berarti ana imam utawa pengurus masjid sing niku wau duwe paham iki kurang lurus, sing lurus dimencengno. Lah tapi dheweke imam, makmume lurus dheweke menceng. Lah iki jamaah karo sapa? Niki nek kula melok sajadah niki nggih, kula terangno wonten. Makmum yang di pojok sebelah kanan saya itu posisinya berada di depan saya. Karena saya belok ke sini, wong-wong lurus ngenten niki nek ditarik lurus sajadah ke sana. Sehingga yang di pojok kanan depan niku di depan saya. Salate gak sah niku boleh nih. Karena dia salat di depan imam, wong imame menceng. Nek imame lurus semua jamaah di belakang imam. Lah nek imame menceng berarti yang pojok kanan kan paham nggih? Pojok kanan kan berada di depan imam, wong imame menceng ngenten. Nek imame lurus lah semua di belakang imam. Baru mikir wong-wong kadang dikira menggokno iku urusane dhewe-dhewe, nek jamaah mboten urusane dhewe-dhewe. Nggih, jamaah iku urusane wong akeh. Jadi ego masing-masing itu harus diletakkan. Nek wis jamaah niku. Lho, lah kok sing imame iku gak cocok aku bacaane. Lho, kok imame iku utang aku durung nyaur-nyaur iku. Nggih, ngonten niku boleh gak sida jamaah. Nggih. Lah
berjamaah itu harus mengerti bagaimana menata hati di saat di tengah-tengah jamaah. Ngoten niku nggih. Pun dadi gak cukup sregep tok tapi nggih karo dielmoni sregep niku supaya mboten keliru. Pun dadi istiqbalul kiblati illa ya kecuali niki nek niki enggak menghadap kiblat enggak apa-apa. Illa fi siddati khaufin kejaba ing dalem tingkah banget wedi namanya salat khauf. Nek nduk kitab mangke ada mungkin di belakang niku ketika berjamaah terus nek cara sak mangke terjadi gempa. Jenengan harus menyelamatkan diri. Nggih, nek keluguran nggih mati. Mempertahankan hidup nggih, berjuang untuk mempertahankan hidup itu perintah agama. Mboten kok malah milih mati wis babah masih keluguran enak mati pas salat. Nggih. Nggih niku jenenge mboten mempertahankan hidup. Agama niki perintahe mempertahankan hidup. Nggih. Jadi jihad fisabilillah niku bukan wah aku mati syahid aku tak mati ae. Budal perang gak nggawa senjata, ayo patenono aku cek mati. Ngene niku mati konyol jenenge niku. Nggih. Berjuang niku nggih untuk menang, untuk hidup. Lah nek berjuang untuk mati ya gak usah berjuang. Nggih. Jadi harus lari. Nek ana gempa niku pas wayahe salat harus lari. Kadang salah paham ten video-video niku malah hebate kurang. Nggih. Iku dia lebih mengutamakan Allah daripada dirinya sendiri. Ini malah keliru niku. Nggih. Dadi kudu melayu. Melayu niku tidak membatalkan salat. Jadi lari itu untuk mencari tempat aman lalu melanjutkan salat. Memang tidak boleh segala sesuatu apapun yang memalingkan atau memutus hubungan kita dengan Allah ketika salat niku. Sebab wis diikrarno Allahu Akbar, Allah yang maha besar, bukan segala sesuatu kecil, termasuk perang niku kecil. Sehingga salat nek nduk fikih niku ketika salat dadak musuh menyerang nggih dilayani, cara pedang-pedangan nggih pedang-pedangan, tapi masih dalam posisi salat. Nggih. Wis engko ditutupno nek selesai baru diterusno mang wayahe iktidal ya diterusno. Salatnya tidak batal meskipun banyak gerakan, meskipun arahnya itu berpaling dari kiblat. Karena tidak batal. Itu kondisi darurat. Moro-moro ana ula jange nyembur, ana ula jange nyokot. Nggih kudu menghindar. Mboten jarno aku salat kok. Ya dicokot ula temenanan. Kudu menghindar. Nah, niku jenenge salat khauf. Ketika menghindar itu kok ternyata berpaling dari kiblat, tidak masalah, tidak membatalkan salat. Tapi nek meneng-meneng tidak menghadap kiblat nggih batal. Nggih. Salat fardu lho nggih. Salat fardu lah, kecuali salat sunnah niki. Yang kedua ini. Boleh juga tidak menghadap kiblat wa li safarin mubakhin lan salat sunnah ing dalem perjalanan yang mubah, mboten perjalanan maksiat. Nggih. Cara wong biyen ngonten lunga numpak unta, terus kepingin salat duha. Ya untae didepno kiblat sik. Mari ngonten orang yang duduk di atas unta itu. Salate kali lungguh, salat sunnah itu kan boleh dikerjakan sambil duduk. Meskipun mampu berdiri. Nek salat wajib selama mampu berdiri wajib berdiri. Tapi kalau salat sunnah meskipun mampu berdiri dilaksanakan sambil duduk itu boleh dan sah. Nek takon pahalae mesti separone ngadeg. Ojo njaluk padha. Njaluk padha lungguh kabeh wong traweh niku nggih. Jadi tapi sah, umpama taraweh sambil duduk itu sah. Jadi umpama gak kuat pegel daripada gak taraweh, taraweh karo lungguh.
Pawegel aku mari kerja iku mang, tapi kepingin terawih jamaah, ya duduk sambil duduk daripada gak terawih duduk. Nah, ya walaupun gak terawih ya gak dosa wong sunnah. Tapi kehilangan keutamaan bulan Ramadan sambil duduk sah. Nah niki sing dimaksud ngonten, salat di atas kendaraan tapi salatnya salat sunnah. Nggih. Salatnya salat sunnah. Itu boleh tidak menghadap kiblat. Nggih, boleh. Cara sakniki ngonten jenengan pas isuk budal kerja, biasa salat duha. Nggih sepeda montore waktu takbiratul ihram didepno kiblat sik, ngulon sik. Greng, Allahu Akbar. Wis mari ngonten di digas arahnya belok kanan, belok kiri, balik arah mboten masalah. Untuk perjalanan niku mang membaca doa-doa salat. Nggih. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Kali delok. Tola-tole mboten napa-napa, tidak mengurangi. Nggih. Dius karo salat karo ndukure sepeda motor ngoten niku. Wah, dadi pun ngremeno nggih. Sawangane wong-wong sepeda motoran niku sapa ro karo salat sunah. Ya. Iki riwari lho, riwari salat sunah niku ndukure sepeda motor niku. Apa maning helme ditutup. Wah, iku iso karo munajat nangis-nangis nduk jerone helm teropong niku. Dadi munajat nangis-nangis iku gak kudu nduk ngene masjid, gak kudu nduk oma uzlah khalwa mboten. Kadang di dalam mobil sendirian bisa menangis karena Allah. Kiwa tengene gak ngerti, nduk jero helm. Nggih. Iso munajat karo iso khalwah, iso uzlah nduk jerone helm. Bisa hanya merasakan berduaan dengan Allah saja. Meskipun di tengah-tengah kemacetan. Kiwa tengen gak ngira ngereken awak dhewe, kabeh ngereken awake dhewe-dhewe. Nggih. Nah, awak dhewe ngereken Gusti Allah mawon. Niku dua itu boleh tidak menghadap kiblat. Salatnya tetap sah. Salat fardu ketika khauf, ketakutan mencekam. Tengah-tengah salat gempa, tengah-tengah salat kobongan. Nggih, tengah-tengah salat ana wong gendeng ngamuk, mbacoki wong nggih jenengan melayu kok. Nggih. Meneng ae wis enak nek dibacok mati pas salat. Enak terkenal mati pas salat lho, malah kepingin terkenal mati pas salat. Nggih kepingin terkenal niku riya. Wujude apik tapi isine elek, wong kepingin terkenale menungso. Cek diarani menungso wong solih. Matine pas salat. Kena gempa gak melayu. Ya niku malah riak niku. Mati riak niku nggih mati elek. Nggih. Nah niku hal-hal lembut yang harus juga diperhatikan. Ketokane bungkuse apik tapi nek niate motifnya tidak baik nggih tidak baik. Jadi nek sholat sunnah itu boleh sambil duduk. Kemarin waktu enten namine Syekh Muhana, sing kula sing mlebu grup silaturahmi ngejang ngaji niku, lha niku sing kula gawe profil niku Syekh Muhana. Nek sing WA niku Syekh Abdul Aziz Asy-Syahawi. Syekh Muhana niku waktu sholat Isya. Niku qobliyah 2 rakaat, ba'diyah 2 rakaat. Qobliyah Isya 2 rakaat, ba'diyah Isya 2 rakaat. Itu yang 1 rakaat qobliyah sik. Qobliyah itu 1 rakaatnya itu duduk, rakaat pertama duduk. Nggih. Nggih. Rakaat pertama duduk. Oh, kuali. Rakaat pertama berdiri, rakaat kedua duduk. Tapi ba'diyahnya rakaat pertama duduk, rakaat kedua berdiri, walak-walik. Jadi mantun tahiyat akhir niku takbiratul ihram ba'diyah niku sambil duduk. Tapi nanti di rakaat kedua berdiri. Niku fungsine gawe mulangi santri-santri supaya paham nek salat sunnah itu boleh dikerjakan sambil duduk. Nek nduk ngelem rumiyin Yai Mufti. Yai Mufti niku nek ba'diyah maghrib
itu nduk ngene mburine ondo nek biyen. Sakniki ondoe pindah. Ondo niku nduk ngene cagak sing mburi paling kidul. Nggih, cagak mburi kidul niku. Tengah masjid kan cagake papat niku. Cagak mburi sing kidul niku. Nah niku salate mesti ten mriku ba'da maghrib niku salam yang pertama niku kali berdiri. Tapi salam yang kedua sambil duduk 2 kali atau 3 kali kadang-kadang. Salat awabin niku 6 rakaat. Nggih. Pokok salam sing pertama niku sambil berdiri. Ya mufti niku istimewa. Nek Jumat napa legi subuh niku enten maca ayat sajadah. Alif lam mim sajadah niku. Sehingga nanti ada sujud tilawah terus sujud tilawah niku. Niku penting ngonten niku walaupun gak wajib tapi mendidik lah. Biyen niku nek ana gerhana sing ngelumpuk-ngelumpukno nggih ya mufti ana salat gerhana. Ya mufti wafat wis mboten enten kabeh niku. Nggih. Sing nyontoni salat sunah karo longgo istiqomah walaupun tanpa bicara tapi sing ngawasi niki paham. Mulane kula critakno niku. Nggih. Nah niku ngonten-ngonten niku perlu. Nggih. Untuk pendidikan sebab nek gak tahu ngelakoni sujud tilawah wong ketika ngelakoni imame dibengoki subhanallah ngoten gak ngerti padahal sing diwaca niku ayat sajadah ketika salat sujud nggih kudu melok sujud. Nah imame sujud makmume sujud. Sujud sepisan terus ngadeg diterusno titik ayate terus baru rukuk. Jadi macae niku pas berdiri kan maca surat setelah Fatihah. Niku engko sujud tilawah. Mari ngonten ngadeg malih terus rukuk normal. Sujudnya sekali. Nah niku nek gak ngerti kan dikira lho, wah ya rukuk kok sujud. Padahal sujudnya niku jenenge sujud tilawah. Nah niku. Nggih. Nek ten ngelom biyen Jumat legi subuh. Nek asline Kanjeng Nabi seringnya Jumat. Nggih, tiap Jumat subuh. Tapi ya mufti wis digawe pelajaran wis gak sering-sering. Jumat subuh legi. Nah, sama nggih mboten enten ten pundi-pundi longko nggih sebagian enten imam tergantung imam ya pancen. Pun wa alamasyin benjing mawon iki. Wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Sampun. Nggih. Yang sholat sunnah sambil duduk, kalau sholat fardu dalam perjalanan, misalkan naik bus gitu, datang sholat. Nggih. Nah niki besok niki. Nggih. Namanya sholat li hurmatil waqti. Kalau fardu itu istilahnya li hurmatil waqti. Jadi jenengan tetap sholat di atas kendaraan ketika datang waktu sholat niku nggak bisa turun kan? Ya, jenengan tetap sholat. Bahkan itu meskipun menghadap kemanapun. Alungo ini ku misalnya naik pesawat nangone Jepang misalnya, niku kan ngalor. Nggih. Ya. Nang dukur pesawat, nggih niku jenengan salat. Gak perlu kursine dimiringno utawa mudhun teko pesawat. Enak menapa mudhun teko kursi terus ndongone dalan ngoten niku. Kapanane enten sing viral salat nduk dalan pesawat. Nggih mesti diseneni karo pramugari ini. Nek sing enten malih nduk sepur mbuntu dalane wong. Nggih niku nggih keliru. Nggih. Sholat saja tetap di atas kursi namanya li hurmatil waqti. Nanti selesai sampai tujuan diulang lagi. Lho lah nek padha-padha diulang wis karuan gak sholat engko ae tutuk kono. Nek tutuk kono niku jenenge duduk diulang namanya qadha. Qadha niku dosa. Nek mengulang tadi tidak berdosa. Kita sudah dihitung sholat
tapi dengan sholat yang tidak sempurna. Sekarang sudah sampai bisa sempurna, kita ulang sholat itu dengan sempurna. Bedane nopo? Umpomo naudzubillah mati kecelakaan nduk dalan, tapi posisine wis sholat nduk ndukur kendaraan, dihitung ndak punya hutang sholat. Bedane ten mriku. Tapi nek wis engko ae nduk kono padha-padha baleni wis kono ae. Ribet nduk kene aku ya durung wudu. Bahkan meskipun tidak bisa wudu, nduk pesawat niku ya napa iso wudu wong kan banyu. Nggih, krane niku kricik-kricik ngoten niku. Niku mawon kadang wis entek kedhisikan penumpang sadurunge. Nggih. Ya salat tanpa wudu. Tayamum mosok ana pesawat ana debune, cek kemproe pesawat niku. Kok sampai berdebu niku lho nggih. Wis jelas gak ono debune dan tidak ada air, menghadap arahnya pun bebas, tapi kita tetap sholat, namanya li hurmatil waqti. Nanti ketika sampai di tempat tujuan kita bisa sholat dengan sempurna, kita ulang lagi sholat itu. Carane ngoten, nduk bis, nduk sepur. Tapi kalau memungkinkan bisa, nggih, misale koyok lunga nduk Jakarta, nggih. Lunga nduk Jakarta niku nek sak mangke enak, sing ilang sing li hurmatil waqti niku cuma subuhne. Soale sak mangke kereta niku malam jam 9, setengah 9 tutuk mriko pagi, subuhne tutuk Cirebon sekitaran mriku. Sehingga subuh niku yang li hurmatil waqti. Isaknya sudah bisa kita kerjakan di rumah. Nggih. Kalau dulu sadurunge enten rel ganda niku nggih. Dulu itu rata-rata niku kereta niku sore, nek gak setengah 4, setengah 5. Sehingga maghrib dan isya niku di atas kereta. Lah ngonten niku nek kula biyen karena lungoe gak nggawa barang yang penting, tutuk Semarang niku kan rumiyin mandeke suwe. Sepur niku sing biasa lunga kereta zaman biyen. Zaman desek-desekan sadurunge Pak Ignatius. Ya, Jonan sinten? Jonan Ignatius niku sing ngerubah perkereta apian di Indonesia niku. Menterine Pak Dahlan Iskan, direktur KAI-ne Pak Jonan Ignatius. Kula eling-eling niku soalnya niku hebat niku. Ngerubah sisteme kereta api sing biyen koyok ngonten niku saiki bagus koyok pesawat kereta api kita itu. Biyen wis ngadeg teko Jakarta sampai Surabaya niku sikil gak iso dipindah. Kula tahu sikil tengen nduk gerbong ngarep, sikil kiwa nduk gerbong muri. Teko Jakarta sampai Surabaya nggih ngonten terus. Diangkat dileboni wong tambah gak iso mancik sikil. Jenenge nduk WC niku isi wong 5 desekan. Saking kepingine mulih niku. Niku nduk Semarang mandek suwe, turun jamak takhir di Semarang. Mari ngonten munggah malih. Engko baru nang Cirebon niku salat li hurmatil waqti. Ya, jadi kalau di atas ndak memungkinkan, tapi nek jenengan nggawa kendaraan dhewe ya enak minggir. Monggo kendaraane dhewe lha apa li hurmatil waqti nduk ndukur pesawat, nduk ndukur mobil, mau mobil-mobile dhewe. Nek mobil umum kan kita ndak bisa ngatur. Tapi nek mobile dhewe kan saged, minggir-minggir salat sih. Utawa rombongan padha kancane dhewe. Nggih saged diatur sehingga ana jamak takdim, enten jamak takhir, butuh cepet pisan, kosor pisan. Ya jamak ya kosor boleh. Nggih. Nah niku agama niki ngoten. Gampang tapi ya aja digampangno, nggih. Bisa salat seperti itu boleh. Niku benjing niku, benjing. Wa alamasin niku mangke diulang, ndak apa-apa, ditanyakan sekarang ndak apa-apa. Nggih. Pun enten malih? Nggih. Gimana caranya untuk menata hati Nggih. posisi sholat berjamaah dengan imam yang tidak sejalan dengan kita? Sejalane dalam hal nopo? Punya masalah lah. Mulane cara fikih niku ngonten niku makro. Makro niku imam rawatib nggih. Imam itu makro mawon nek salate sah. Salate sah nggih. Walaupun mungsu bebuyutan jamaah nggih tetep sah. Cuma ngonten niku makro. Makro niku karena pasti mengganggu kekhusyuan salat. Manusiawi kan? Ya.
manusiawi. Wingi mari tukaran ilo-iloan dadak sing salah sijine dadi imam, salah sijine dadi makmum. Tapi itu memang di antara fadilahnya berjamaah itu di situ. Nggih tetep jamaah mawon. Malah nek isok jejeran supaya isok salaman. Sebab dengan jejeran salaman niku kok lumer. Perselisihan niku di antara fadilah jamaah niku di situ. Menyatukan umat. Sing maune gak rukun niku dadi rukun barokah jamaah. Mulane soft niku dikongkon gak oleh benggang nemen-nemen sampai isok diisi wong. Karena nek benggang nemen kaya ana sing bolong sak wong ngoten lho. Nek bolong sekedar beberapa jari niku pancen dikongkon. Ojo sampai rapet desekan niku nggih malah ganggu malah. Apa maning sikile malah jentikane diincak ngoten niku. Salat ngincaki jentikane wong nggih keri. Nggih. Nek cara madzhab Syafi'i niku dikei jarak 4 jari, ada yang 3 jari, ada yang sakilan, harus ada jarak panjene. Lah sak mangke niku salah paham, kudu nemplek sikil kalau sikil nemplek, pundak karo pundak nemplek. Nggih. Nah niku koyo tendangan gawang mawon. Nggih. Nanti mengganggu juga kekhusyuan salat niku. Tapi ngonten niku statusnya cuma makruh. Nggih. Dan lebih baik memang tetap jamaah. Nek isok mari salat salaman supaya hilang perasaan tidak enak. Wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladina amanu, itu salah satu solusinya pengobatannya nggih dengan berjamaah terus salaman. Nggih. Wonten. Nggih niku termasuk metode mengobati hati niku. Nggih. Kula misale gak cocok karo si A ngoten. Nek salat kok ketok si A, tambah kula jejeri. Mari ngoten mari salaman supaya hati di dalam hati saya itu dengan dia tidak ada terus didongakno macam-macam. Nggih, didongakno sing apik-apik, dihadiahi Fatihah, didongakno sing apik-apik. Malah nek perlu nek duwe dhuwit yo disalamno, nek tuku apa-apa dihadiahno ngoten supaya cepet ati kita niki supaya cepet gak duwe ati elek karo wong. Sebab niku sifate wong iman niku wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladina amanu. Wong iman niku nduk atine gak ana ghil. Ghil niku unek-unek, gak ana ati gak enak karo wong niku. Nek ati gak enak karo wong sing atine gak enak wau didongakno. Wah iku gare atiku gak enak. Dongakno ya Allah muga-muga uripe barokah, nikmat. Wes didongakno sing apik-apik mangke ilang. Tapi nek waliane, tak dongakno sikile dingklang, dongakno ngoten. Tambah gak waras-waras ngoten niku nggih. Nggih. Ya tambah gak waras-waras, sandale dijupuk ngoten mawon dongakno sikile dingklang. Padahal sandale mek 20.000. Lah sikil dingklang nambaknoe pirang juta. Susuk akeh sing dolim malah kita. Didongakno mawon, dicideki, disalami, difatihai, didongakno supaya atine iki ndang beres. Sebab bisa jadi pihak sana sudah ndak ada hati jelek dengan kita. Kono isok turu ngorok, kene gak isok turu. Sik kepikiran mangkel. Nggih. Jadi dihilangkan hati-hati ngoten. Carane menghilangkan nggih, malah niku malah tetep berjamaah. Kok iku malah dadi imam, aku malah nduk mburine. Salat nduk mburine mawon nggih. Lho kula nyeksekno kadang niku wong iki mungsuhan tapi malah dheke nduk mburine. Hebat iki. Pancen kudu ngono pancen iki. Pancen kudu ngono. Di antara nambani niku atine cek gak duwe ati elek karo wong niku. Ngoten, setiap elek malah dicidekno. Lewat mengirimi hadiah, mengirimi doa, berjabat tangan. Subuh salaman, kok ketemu dhuwur salaman maneh, ketemu asar ping 5 wis enteng wisan. Nduk ati niku wis gak ngrenjel nemen-nemen. Tapi nek gak tahu ketemu kan sing dieling-eling kenangan pas tukaran niku tok. Tapi nek ketemu terus ngobrol wis ilang kenangan yang tukaran niku terkubur oleh salaman, ngobrol niki ilang. Terkubur nanti. Nah, niku malah termasuk metode. Nggih. Nggih, sampun. Nggih.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Punten ingkang kathah ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.